Semilir angin nyopo bumi, goyang pari ijo royo-royo. Langit biru nyawang bumi, ngundang rasa syukuring kalbu. Ing palas tanah kang subur, paring rembaka kuning sumunar. Rawa pitung lajengai berkah, nguripi desa kanthi kamulyan. Banyu milih saka panguripan, banyu milih saka kang linuwe. Tangan peti kepangarep, nandur kanthi ati kang resik. Saben esuk nganti sore, keringet dadi saksi pangabdian. Ngudi panguripan kang becik, mugi pinaringan kawilujengan. Mugi rayu tansah tumurun, panen kathah saben taunipun. Gusti ingkang Maha Agung, maringi berkah tanpa kendhat. Saking palas nganti rawa jitu, paringuning kebak kamulyan. Mugi makmur lan rahayu, kagem sedaya bebrayan. Rawa jitu dadi pangeling, bumi iki kebak si rahmat. Swara manuk lan angin sepoi, nembang ayem ping saben wektu. Ora kendhat ngudi berkah, saben wiji kang tinandum dados panguripan kang nyata. Ya Gusti kang Maha Welas, mugi paring nono berkah podang. Adohno saking pageblug lan susah, mugi panen tansah ngrembaka. Paringono tentreming manah kagem para tani ing desa, supados urip kebak rahayu lan tansah pinaringan rejeki. Mugi rayu tansah tumurun,